seprene nggonku ngenteni janji prasetya ning ati aku tresno ning sliramu dawa ngayu ora eling dina lan wektu Saya selamat mendengarkan. Aku samar yen sliramu raketingan ayo Kang Mas Wong ayu tak anti-anti cobi jan semoyo wae aku tresno karo kowe tekan ning atimu saya gawe lara iku ra prayoga monggo aku ora bakal ya aku ora bakal mlayu yen turun nyanding Allah yo ngono yo ayu ukurane tresno tutup kono nanging lumite Dumateng ojek Ganepo selamat mendengarkan Lumiting Asmoro Tankaten dengan Mas Suryadi selamat mangkal masih pertelan jadi audio sound system Radio Kusuma FM seprene nggonku ngenteni janji prasetya ning ati aku tresno mring sliramu dawa ngayu ora eling dina lan wektu apa ya ngono saya suwe saya ra karuan nantian mangan perasaan ada aku samar yen sliramu ora kekelingan ayo Kang wong Mas ayu tak anti-anti cobi jar semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukur